Kresna. Matur sembah nuwun Pak Guru Kresna. Mbok. Yo, aku sing teko, Mbok. Mbok, nang ndi si Mbok iki? Lho. Si Mbok kok gak ana. Lawang katik peledah. Lawang jero mengo, lawang guri mengo. Pitik munggah terus meja. Apa si Mbok iki ana ngendi? Mbok. Wah, lah Mbok sarep kok gak ana ki nang ndi? Piye le? Waduh, labah Mbok. Sikile abah Mbok. Wes ayo Mbok. Ayo bujal Mbok. Wes berangkat nak Pak Guru Kresna. Bagile ae. Nangane Pak Kresna bagile. Golek pitik. Kali jagoane Pohidi Ambumudi Kosir Jongkar Buroe Abah Haji Kulon kali Sarip jagoan sakti Pusoba buyutan Taiki dijak maro kopi Didi, ayo maro kopi di yen sarep gaweane pancen maling Jombong maling aku Rodo bagile tak maling bersile ya ojo ditiru iku sandiwara kasih piye kang nyaritakake yo sarep tambah oso menjong petang harap petang popos topo pojo jejo kita iki lho sumilae popos kromo ambarengi tumurni tresno RT 8 Bagile terima kasih
bali